Nggih. Selamatan nggih. Dene kanggo senang. Ini nganu medek nek wayang. Medek nek wayang. Diganti. Nggih. Ora diganti. Nate di nganu nggih, dilangi nggih. Nggih. Terus niku cara tiyang tak anak-anak. Tradisi niki musim udan malah niki. Niki tanemnya sama mboten Pak jenengan panen niki mengki Pak. Nah niki mengke ketoke ajeng anu nanem mrene terus Oh, kacang. Kacang ijo nyamak. iki nang jagung meneni kan kuwatir. Nah, mungkin nak mboten udan niku kurang niku aire. Jawa mboten muwah.
Nah, seperti inilah kawan-kawan ya suasana di desa terpencil kali ini ya. Nah, suasananya cukup sepi, sunyi, dan jauh dari pusat keramaian kota ya kawan ya. Nah, dan di sini mayoritas warga itu sebagian besar sebagai petani ya. Nah, kita bisa lihat ya, di sekeliling area desa ini ditanami padi dan juga perkebunan jagung ya. Nah, ini jagungnya sudah sebentar lagi panen ini. Nah, dan kita harus melewati jalur setapak seperti ini untuk menyusuri sebuah desa yang terpencil terisolir ya di Jawa Tengah ini ya kawan ya. Kita harus melewati jembatan bambu ini ya kawan ya. Nah, jembatan bambu kuno tempo dulu ini yang masih kita bisa lewati ya di area desa kali ini ya kawan ya. Nah, dan di sekeliling area desa ini dikelilingi aliran sungai Tuntang ini ya. Nah, ini seperti ini, dan pohon-pohonnya itu begitu besar sekali ya. Nah, ada pohon bambu juga ini kawan ya. Nah, kita harus melewati jalur jembatan bambu seperti ini untuk menuju ke kampungnya yang berada di sana. Dan cuaca di siang kali ini hujan ini kawan ya. Nah, hujan, dan di sini pun ini kayunya ini roboh nih, tumbang ini kawan, akibat longsor ini ya. Nah, dan kita hampir sampai ya kawan ya ke kampungnya itu yang berada di sana itu ya kawan ya. Nah, kita harus melewati jalur setapak seperti ini, dan di sini cuaca hujan ya kawan ya, gerimis ini kawan. Nah, ini kita sudah lihat ya rumah-rumah klasik Jawa tempo dulu ini yang kita jumpai di desa terpencil kali ini ya kawan ya. Nah, ini adalah rumah pertama, rumah kayu jati kuno tempo dulu ini yang masih kita temui di area desa terpencil di Jawa Tengah ini ya. Nah, dan di sekeliling area pekarangan rumahnya ini kita bisa lihat ya luas seperti ini, dan ditanami pohon-pohon jati seperti ini. Nah, ini rumah limasan klasik kuno yang kita jumpai ya di desa kali ini. Nah, dan cuaca gerimis ini kawan ya, gerimis, dan kita harus melanjutkan untuk explore di siang kali ini ya. Nah, dan di sana itu perkampungan ya, dan jarak dari ke rumah yang lain itu cukup lumayan jauh ya kawan ya. Ini gerimis ya kawan ya. Nah, posisinya. Nah, dan di sana sudah hutan belantara itu ya, hutan, dan di sini paling pojok sendiri kita berada di kampung ataupun desa di pedalaman ya yang terisolir, dan jalanannya pun seperti ini. Nah, jalur setapak seperti ini. Nah, sana sudah hutan semua itu ya kawan ya. Nah, kita tidak bisa ke sana kawan ya, karena ini hujan. Rumah-rumah di sini masih terbuat dari bahan kayu seperti ini. Jawa Tengah ini. Wah, itu ada warga yang sedang panen jagung itu kawan. Bu, nembe nganu niki jemuri jagung. Nembe jemuri jagung. Niki ya. Oh, sehat Bu. Sehat, sakuki. Nggih, niki wau manu dekeke mriko montore niku. Oh, ki ambek niku. Nganu tiyang tiga kalih nganu rencange kula sing setunggal riyen mriki nika. Nggih. Niki kok nganu pun garing ning. Oh. Nggih, nganu niki udane niki nganu kok Bu. Mboten iso diprediksi. Nggih. Mriki terang mriko nganu pun gremis wau. Oh. Ler mriko. Dadine niku udane niku nganu. Lah nggih, pun. Saestu wae. Nggih. Mong nganu nembe mulai niki. Oh,
Nggih niki. Nganu lebe nganu teng griya. Teng dia tes sedih niku mau. Oh, nggih, Bu. Niki nganu panenan ngajeng niki, Bu. Nggih, ngajengan niki ya. Oh, alah nggih, alhamdulillah nggih, Bu nggih. Nggih. Nah, kula riyen mriki nganu teh ijo-ijo ngoten niku sakniki Kemakan. nggih gemekar. Sakniki pun malih sakniki. Nak sing mriko wau ditanemi kaya kacang ijo nggih, Bu nggih. Pundi? Sing nganu sebelah mriki mau. Niki dhewe nanam kacang ijo niku make nak. Hadis jagung nak mboten cepet kok make ya mboten mohon mboten sae. Oh, alah nggih. Ora mboten randet kata. Nggih, nak jagung niku samare nak tega nggih, Bu nggih. Nggih, mana niku. Masalahnya niki jane iki pun masuki musim ketiga niki. Kepe kok esok mawon pun udan. Kapan sewa? Nggih, mun sewah niku wau. Nggih, nganu, Bu. Nah, ini ya. Nah, ini adalah panen jagung ya. Nah, ini karena mayoritas warga di sini sebagian besar itu sebagai petani ya. Nah, ini hasil panen di depan rumah ini ya kawan ya. Nah, ini dulunya ini ditanami jagung ya. Dan sekarang sudah panen dan ini diganti kacang hijau ini kawan ya. Dan di samping sini kanan rumah ini sudah lahan ya. Nah, ini sudah panen dan perkebunannya itu cukup luas sekali ya kawan ya. Nah, seperti inilah kondisinya ya kawan ya, di desa terpencil di Jawa Tengah ini ya kawan. Oke. Ini adalah hasil panennya ini kawan ya. Oh, jagung songo. Rambut kita. Kacang landes itu. Kacang tolo itu. Kacang landes. Oh, nak sing digawe menro niku, Bu. Nggih. Niku, nggih menro. Lah niki panase ngegiat ngeten samare nak teko-teko udan niku. Nggih. Nah, itu ya. Dan di sini apa namanya kita bisa lihat. Sampai napa? Oh, masih telapan. Wah, nganu niki nggih nggo ndamel gede video niki nggih. Ajeng siram teng lapan niki. Lapan anune. Pun panen niki jenengan nganu mati. Nek kaya dine kene ora panen. Oh, nggih. Nggih mboten napa-napa. Dine ndek sing mriki menawa lho. Kula nganu pun suwe nika. Sak kula niki alah saderenge bodho nika. Oh, nggih. Saderenge poso riyin nika. Ajeng Tenteng alas niki, Bang. Nggih, nganu bau teng wono ning nganu niki. Ajeng urip-urip iki. nggih. Malah gawe iki ora ngurut-ngurut wae. Nggih. Panene kathah niki nggih. Ini sore nganu kane adine. Nggih. Wah. Kalau panenane namun sedih. Oh, tesih nganu ngrekene mboten nggo niku. Nggih, nek nganu Oh, ajeng di selat di namun sedih. nggih. Oh, niki Bu nggih, carane nganu nggih. Cara Oh. ngene nganu Mas. Ora rek rambut. Nggih. Wah. Nak riyen kan diureke nggo tangan nika. Nak sakniki nganu rada tradisional, rada unik nggih Bu nggih. Memang nganu biasane iki ben kae malah Oh. kaya ngene iki. Nggih. Nyocok nganu dene Mas. Nggih. Tapi malah unik niku malah. Dan memang cara hati-hati ya. Nggih. Tangan. Berarti niku mau ajeng nganu teng lapen jenengan iki, Mas. Nggih, ning nganu. Apes ya. Nggih, selesai esok niki. Nggih.
Berarti bar kok nganu, bar kok ngarit teng alas mriko. Ngaret. Ningu mendo kathah nganu. Mbah. Kale walit-walit lebih kale tugas. Oh. 23 kale. Nak sing riyen niku nganu, mun disade. Pun. Oh, nggih, mun disade niki nganu, gedhekke meleh niki. Anu. Di pelirat-pelirat ini Mas. Nggih, gawe kebutuhan nggih Bu nggih. Gawe nganu apa tandur jagung. Pokok Kan 23 kadal. Mas iki payu 5 juta kan Mas. oh sing riyen niku. Kalih niku Bu. Kale. Kalih nggih. Kita punah cilik. Cilek gedhekke nggih. Pun pokoke lageng ya 5 juta niku. Nggih, pun. Mboten ngaturi kula jenenge padus ya. Kula ki tajemai. Padus mendun. Lho. Terus saya kathah niki tekan. Anu mriko ngene dah mriko enten Mas. Oh, nggone mbak dah. Ning anu di kali iki Pak. Nggih, nggone Mbah Naji nika. Nggih. Penganane kaya do siji payu 23 apa-apa Mbak. Nggih. Nggih. Saiki mayake wonge Iki uti sate. Disade. Tugas kanto terus di kula pendet nika sanjenge Mbah Naji pas nembe grah nika. Nggih. saiki ora penak nang Mas. Oh, nganu Mbah Naji. Tidak terus yang rumah sapi lho. Anu bola muni rek getune sapine di tangke mau. Oh, lam. Oh. Ini niku. Nggih, nanti. Nah ya terus penyakit. Nggih penyakit niku. Oh, Kaya anu jam istirahat niku. istirahat. Jenengan ora sedang sinten? Kula larene Pak Paidi. Oh, ini anu Pak Warto. Warto. Nggih. Nggih, nganu cek sedereke nganu Pak De Slamet niki. Oh. Riyen pas bodo nggih nganu mriku kula. Lah niku arep mampir mriki ning wonge ning alas kemu pethokan teng dalan. Nggih. Nah, ya anu. Nak Mbak Dek, nak Mbak Nure nganu Yo. kerja gitu. Teng pabrik metok nih. Pabrikan. Mangsule nggih dalu-dalu nak pabrikan niku. Anu lumayan lah Kak. Tiap bulan untuk Nggih, entuk THR ngoten niku, Bu. lagi beton. Deno gedito nggih. Nah, kono ya lumayan oh ya. Walah ampun dengu niku nganu. Berang tahun ya. Wong ket kula dereng kerja pabrik, dekne ampun nganu teng pabrik niku. Oh. Ket tahun pinten nggih 2013-an ya ini. Nganu. Meh 20 tahun. Merek nggih. Lumayan nganu untuk Andri anak paling ya 20 tahun. nggih yo, barengane niku. Ya enggak bebene ngarang sakne. Nggih, ngareng. Rek kuwi Andri ki pesan ke Sumatera biyen. Nggih. Nak sik ngrumati sapi niku nganu lek selamat niku. Dia loro. Oh, Wis didol payu 17,5 nek lan jiko kon asik. oh nggih, mak besar. Besar. Arep mboten napa-napa nggih gedheke meleh, bibit meleh nggih seng-seng. Kaya bibit kabeh wong kene kaman. Nggih. Ning Mas Mika kok supaya men ora kok cilik-cilik Nggih. pesan-pesan. Nak omahe mriki selesai kayu-kayu nggih, Bu nggih. Selesai klasik Nah, gitu. Mosok arep bangun ya Nggih. apa Mas. Nah, Tapi malah nganu Bu, unik omah kayu, Bu. emang Nggih. jadi pengen sing ngomong Nggih. tembok Mas. Nak mriki kan lemahe mboten pelorot, Bu. Nak teng bejangan mriko lemahe niku omah tembok mboten awet suwe. Ya padha wae Mas kene ya. Nganu, sami mawon mriki. Padha wae wong ya. Oh. Kudune iki dikuandeli nganti dhuwur kae. Nggih. Di cakar ayam cor jero nggih, Bu nggih. Wis sak watu. Nggih. Nggih. Lah niki nak mengke jenggele niki nganu gawe urup-urup niki. Oh, masake berarti tesih nggo nganu nggih Bu kayu nggih, Bu. Betul kayu nggih. Bu. Ora model-model. Gas ngoten niku boten. Oh, Gas. malah nganu Bu. Apa jenengane sedep kayu Bu masake niku. Nganu Mas. Kudune kayu. Nak nek Nggih, rensek. Nggih, golek rancak nggih Bu nggih. Nek jaman riyen niku nggih. Lha kalau rumah tempukan Mas.
Oh alah, nggih. Mengke kula tak ningali Bu, keren sae ning kok Bu. Nggih. Oh teng mriku, Buri. Oh nggih, nggih.